umpama nek dua pilihan pinter karo sugih milih ndi ya milih kowe milih pinter hah milih pinter milih sugih no lah kok iso sugih iso ngono kae kok ya iso ngutangi kancane iso tuku sembiarang kalir lah nak pinter ya minteri kancane lah kowe wong sugih tapi blok tak pinteri bongkok kowe tak apusi oh ya duit kuntek ya orang mikir wong pinter itu segalanya le tapi bener ya sugih ya pinter kuwi menjadi satu kaya Pak Bagong acara kaya ngene iki nyenengne warga sekitar nyenengne masyarakat ben seneng iki jenenge sedekah la in sakartum la apa bisa lah aku langsung ngomong la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabila sadid lah kuwi ngono artine wis tok sesuk ae engko kleru digoreng anu aku TikTok aku dadi wong iki kudune ngerti kaya ngono kuwi ngene iki nyenengne kene iki penonton samene mbane mung pengene ro apa